gonjang-ganjing iki masalah ngawur wae. Ning tentrem tenan saiki. Tentrem. Mergo dhewe kuwi. Iya. Ya, Kok tahu? Mbak Vita Maharani Nggih. saking Solo Tiga. Solo Tiga. Jos, ya, andinge. Nah iki. Jan. Nggih. Sinden kok kebayake beda-beda ngene. Sing Ya pokoke ora ngerti ki ndadak kredit. Nun? Arep nyindani Mas Kading lo anyar kabeh iki. Piye? basa lah gongso kok keren. Mbok ki rami-rami aku to. Ora Mas BG Bagong Gareng iki ora. Bagong Gareng iki kepiye? Lah BG kuwi iki asline iki marep rono ki Gareng. Dadi nek BG iki Bagong Gareng. Dadi aku ki gamelan milu duweni. Lah kok milu? Wis ngentuke iki aku ora ketang 200 ngono ki. Berarti nek milu duweni saiki ki ora ana jatahe yo. Bengi iki. Piye? Lho. Kuwi masalah beda kuwi. Aku ndene masalah apa to Bu kok ora dibayaran bengi iki. Lah jare milu duweni. Ora. Yo gadahanipun Ki Gunawan BG. Jos. Angger sinten karawitane selah gongsong. Tahu, tempe tahu, tempe. Karawitane jos. Kene iki selah gongso Mas. Ning kurang banter mau dadi nyengkake sing pira swara. Tahu, tempe tahu, tempe. Selah gongso dilawan. Dibayar kok, Jon. Pementasan ora lucu. Ngece tenan iki. Ya tergantung dukune sike. Dukune ampuh ya sukses. Ayo, naminipun sinten? Wis ngerti to. Wis ngerti to. Ayo kenalan karo warga masyarakat kene. Masyarakat nopo? Masyarakat. Masyarakat. Lah aku li ngomong ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Ra. Kowe iki sing ora krungu ora cetha. Masyarakat. Ora. Lah piye? Masyarakat. Apa wis ganti? Apa wis ganti? Dhisik iki masyarakat kok. Masyarakat. Ayo, naminipun Mbak? Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dek Gareng. Adik aku ruang saku yang gleleng adik. Biasanya nek karo irama meni om. Di dalam saking dene. tangga desa. Ibuke langsung wong kene kuwi, wong kene. Wong kene. Iki padha jeleh nek ora kula. Ibuke yo. Kancane kok. Barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene, wong kene. Wong kene. Ibuke tanggaku. Kalau kira ora main-main tak gembeske banmu. Ojo yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula ampun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun anje, iki. Sinden anggar jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Gareng. Wah, sing meneh. Sugeng dalu Dek Risa. Kok Dek to? Tuwa aku lho. Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. Wah, Risa Ristina. Nggih. Dalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang Temanggung, Solo 3, Magelang Temanggung. Wah, jan sinden iki bos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Oke, mriki yo. Ono Iya. Aku ono sopo? Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin